Salajengipun penyerahan tokoh wayang Ki Semar Badranaya awit menika mangke badhe beber lampahan Semar bangun desa. Ki Yusuf Ansor kasuwun jengkar saking palegan simbolis tokoh wayang kasumanggaaken. Malih wonten Bapak Ibu mekaten awit saking namining panitia rasul ingkang sampun ngaturaken sedaya ingkang sampun kalampan wontenipun kegiatan rasul wonten ing kalodhan menika. Sepisan malih awit saking naminipun panitia penyelenggara nonenje sedekah labuh utawi rasul ngaturaken agenging panuwun. Bapak Ibu sepisan malih wonten ing kalodhan menika Ki Yusuf Ansor badhe beber lampahan Semar bangun desa. Lan ugi badhe karegengaken ing semangkih pelawak ingkang sampun kondhang kaloka Mbak Elisa kalian Pak D Sihono ingkang badhe nglipur kerjaan sami. Milanipun guyunipun dipun wet-wet nggih. Ya mangkeh le guyu diwet-wet, ampun guyu terus sakniki nggih. Mangkeh le guyu. Bapak Ibu mekaten kemawon salajengipun wedal sawetahipun wutasanipun Ki Dalang Yusuf Ansor sasana sumangga katur sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Bye. Bismillah. Barisan amor benyarat Mriksanane kang mrek kanan sing kasih kang sawega. Silire Mareka den prayitna semuriris semuriris eka balik. Om wilahe. Om wilah ngawigna mastu purama sidam. Om awigna mastu purama sidam silat maring jagat karana. Sirang tundha kasisaning bisana. Sono sinawung nanging mlebes temaksil stantun lampahing buddha jinantur tutur. Katela tetula tolat mring labding parabdya. Wini sudha trangkang dina madapa pinardi tameng lalata mangya tekap wasananing gupita. Tawung renggem pralambang matumpa-tumpa. Marma panggung panggeng panggunggung. Sang murwa ing kota Sidabyarta madining wayang Purwa. Purwakaning kandha narik tuteng basa tumeng gunung ngemus rasa. Yen rasa ya karaos welasar angrasa wani. Muruhing diri rasa rumangsa angrumangsani lur jalma ngilo kaca. Jarweh wis rakup caing carita lebet wis kagelar jroning pakeliran ya Gus Jatra meksani pagelaran inggih Purwa. Surya Candra ndaru nyuwang Kartika wis kunurba ketreteng kawasa. Sahari ratri angitri bawana para teking duksina gilur kewanti. Temah dadi petanganing dina sasi warsi windu yang sarwa abad. Tentung lantang kartu mangkarta isine rambun toya jawah patung krembyah dado padhange kutu-kutu alang atuga barana yang buratya dado branan tanpa wicalan. Dado padhang trawas nari sanggiwang renang ngarsa murbawani jagat monggo jagat wetan duk mungup-mungup monggo kalengan wukrabang merkangkah lamun jagsaya dilat-dilato bumi. Saya dangu sumrep Sang Hyang Arka. Katos moblak kanan kirining abang esmu jenar kapul bawan sinari Sang Hyang Basanta. Tanem to katon ijo royo-royo hamangku gunung kang biru moyo-moyo. Puja ing gunung kinemulan getanu kasilir Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega. Tanpa tawis dangu soleh kawula tasih dene warsa aku buka garap Tegal sawahe. Anglo silur tatana pedhoti sinambi sendulan. Sesindenan mikul garulukune. Anggring raja kayane sawanana pirembagan Samarwangi. Sang Hyang Arka saya dangu saya inggil wis katon mala sinar jagat durung kiblat papat. Lor kidul wit lan kulon. Sinaring jagat kang samya rebut yudha rebut teja rebut kukuwung prandening mangke. Mapan wonten sak majaning padukuhan sinebat klambes ireng. Ya sinebat padukuhan ing Karang Kadempel. Ya ingkang kabulutan. Ana desa Banjardawa papane miring Winaraden marga-marga mangayat minggah tepine pinager turus kelayan lamtara saben wisma pinager banon wiwaraning kapura winangun pura binelah ing tengah sinartan sesanti bineka tunggalika anenggih pernah ing padukuhan Karang Kadempel. Awasta Karang Kadempel krana bumine subur sadengah ingkang tinandur kawuryan dadi palawija parigogo duda ngasak raja lele datan kantun taneman pala sami ngrembaka nenggih pala gumantung pala kewendhem pala kesimpar tuwin karang kidri wohe kanggo mbuyuk ngemoh-mohi sinebat klampis ireng labet tengahing dusun wonten wit klampis ingkang cemeng ulesipun sinebat karang tumaritis mengko werdi panggenan mirah toya sumber agung sendang tlaga mring masabinan kinarya ngancari pari naratas ilining tirta kinarya pangguyanganing sapi tin pasabene bebek nyang meri. Tengahing duka Karang Kadempel wonten papan jembar sasana winangun joglo pinayu sirap wreksasana saka guru wreksa Jatiwasesa blandar tengah anggragah dumadi saking Jenglot Wali Kukun. Jrambah winaradin tinalasah sela seta lawanging wisma wreksa cendana inep saking wreksa pelem tali jiwa. Oh, taritisan kinantung lakari kinambaran Bathara Ismaya lagi anganglang bawana ginelar ginulung anut kapadanira naratas prapteng pelataran sinebaran pasir samudra lenggono tawa ingkang lenggah wonten samataning lincak sewela nenggih saking Lurah Semar Badranaya ya duda manang munung ya Bojogati ya Saron Sari ya Sang Nayantaka ya Sang Ismaya tatan mantra-mantra ajan tata lahir derajating aceplik batur nyang Panakawan abdining para Pandhawa nanging tata lahir tata batin menawi den sawang tanpa pintu kaya dene pangejawantahing Sang Hyang Ismaya ing kayewangan pramila mangke Sang Hyang Ismaya ya Sang Ki Lurah Semar Badranaya nggenya lenggah wonten ing Repat Agung Padukan Karang Kadempel kayap sanjaring para mban jedi yen sinandra kalamun ta widodari ingkang ngiring mandhaping jawata saking kayewangan jenggring saloga. Sang Lurah Semar Badranaya amengkeraken pilenggaira ingkang putra nenggih Panakawan ing Padukuhan Pringapus nenggih saking Lurah Bagong ya Lurah Bronjong. Prandening mangke karaos bingung madaning penggalih Sang Lurah Semar Badranaya awit rikala semanten nampi rawira Sang Hyang lancur-lancur Pandhawa Priyagung putra saking Kasatran Jodipati ing tunggul pawenang nenggih nata ing Pringgondani Sang Gatotkaca ya Raden Gatotkaca ya Rimbyatmaja ya Kaca Negara. Sang Raden Gatotkaca mengkeraken pinggahipun ingkang neraka nenggih satria ing jangkar bumi nenggih Sang Raden Antareja datan kantun satria nunggal kewarisan Sang Bambang Antasena. Mulat sepining swasana wonten ing pendhapi Padukan Karang Kadempel datan wonten Gang Samya Sumewa kejawi Sang Hyang lancur-lancur Pandhawa ameng nengga wedharing sabda pangandika saking Sang Lurah Semar Badranaya prandiring mangke Sang Lurah Semar Badranaya datan nglempaken Sang Hyang para kawula dasi amung nampi rawuhipun Sang Hyang para lancur-lancur Pandhawa. Sumawana Sang Lurah Petruk Kanrong Bolong datan kantun Lurah Nala Garing ingkang ugi samya nderek wonten ing paseban. Prandening mangke katingal tidhem jroning madyaning pasiwakan nadan kukudungan datan ing obah samirana datan lumampah kampyar sumung ungeling manuk perkutut nyang derkuku tan kantun ungeling swara podhang kang deringah dening Sang Lurah Semar Badranaya sigra pangtikan dadi pangling Sri Sang Nayantaka dening kababaring lisan. Pakakno Ejatahe mampu gawe isin lahake golek asale. Iki lho iki wajib Nonol pite suguhan kang semono mesaguyu. Ci loro ci. Manempi Dayae teka Kumpule anggota Nek aku rasane pedang Ejatahe mampu gawe isin lahake golek asale. Iki lho iki wajib suguhan kang semono mesaguyu. Mangkono ngelmu sanyata sanyatane mung weh rasaping ati bungahe ngaran cubluk sugeng tias kalamun tenina nora kaya si punggung anggongku mrunggung mugungan sadina-dina ngremeke padane urip. Urip sepisan rusak ora murung. Ayo ayo. Sinaranging maruta ku markelangger nganggo ku mrunggung pindha madane si mudha. Prandene arep ambruk mir kelire mir. Beksaku Maki. Belkekek ugek-ugek sadulita mel-mel. Ora pati nduga mana Bagong. Apa, Pak? Ning atase ming sak gubuke awake dhewe wae. Lah kok iki kedayoan kerawuhan para priyagung-priyagung Tak sawang sing rawuh mrene Ndara Gatotkaca karo para lancur-lancur Pandhawa le. Garep ndek panganan apa awake dhewe ra deduwen. Ha iya. Arep nyuguhi apa ya ming ora ndek deduwen. Wis ya piye-piye wae ditampa kok, Pak. Ha iya. Ya arep kepiye wae ya berarti cen ndara-ndara lancur-lancur Pandhawa kuwi gatek karo awake dhewe, arep awake dhewe iki ming panakawan, arep awake dhewe iki ming derajate ngaceplik. Ya iya. Ning iki mbuktekke ndara-ndara rawuh mrene iki do tresna karo pake. Bagekno, Pak. Ora ndek ora dinahi wedang, ora dinahi pacitan ya ora apa-apa. Ngibarate wong mara daya kuwi nek wis ikhlas lahir batine iki arep sak pirembakan karo pake. Ngibarate seger sing tanpa ngombe, wareg sing tanpa mangan. Iya. Iya. Tak bagekne rawuhe Ndara Gatotkaca. Heeh, kuwi kok ndak selak Ndara duka. Kok ndak awake dhewe nampa dosa. Nuwun mangke Ndara. Sarawuhipun Ndara Gatotkaca wonten ing Karang Kadempel. Lah to, angine gedhe banget e. Kelire iki nganti arep kaya arep mutah-mutah kok kelire. Ndara Gatotkaca. Sarawuhipun Ndara Gatotkaca teng Karang Kabulutan kula ngaturaken pambagya raharja Ndara. Ndara Rimbiatmaja. Antuk pamujine Siwana Yantaka. Slamet aku. Ora ana alangan suwiji apa. Nggonku prapta ana ing padukan Karang Kadempel. Ya mung ora liwat aku ngaturke sembah Gatotkaca tampanana Jawa. Mengke riyen Ndara, mengke riyen. Kula kok kaget sampean ngaturke sembah karo Semar. Ampun ngowahi adat lho, Gus. Ngowahi adat lire piye? Adat saben kula sing ngaturke bekti kalih Bendara. Merga kula niki ming derajating panakawan. Kula bature sampean, kula abdine panjenengan. Mosok Bendara kok ngaturke sembah karo abdine niku mboten pantes. Saru nek dipidhanget piyai kathah. Siwa Semar. Kula wonten dawuh. Yektine nggonku ngaturke basa kelawan Siwana Yantaka kuwi. Ora kuateges aku nyembah kelawan derajatmu, aku ora nyembah kelawan pangkatmu. Nanging aku nyembah marang tata batinmu. Ya to pancen bener Siwa Semar ya Siwana Yantaka kuwi yen disawang tata lahir. Kuwi pancen derajate ngaceplik, derajate panakawan. Mung batur loro saudon telu saurupan. Nanging yen to Gatotkaca nyawang Siwa Semar kanthi permana jati. Tan prabida Siwa Semar kuwi kaya dene pangejawantahe Sang Hyang Ismaya. Mula sing tak sembah ora kok derajatmu, ora kok pangkatmu. Sartane apa to darunane dene Gatotkaca ora malang kerik, sartane aku tata krama ya senajan to ngoko. Aku ngaturke sembah ana ngersani Siwana Yantaka tampanana Yawa. Jagat Dewa Bathara. Nek ngaten rak cetha nggih nuwun sewu Ndara. Mboten kok ateges kula ngegungke kalih kalenggan kula menika babar pisan mboten wondene sampean pun iso prisa kaya ngoten niku. Kula malah seneng banget, kula seneng banget. Kula tampi kendela sami-sami mboten langkung kaprayogekna lenggahipun Ndara Gatotkaca teng Karang Kadempel Ndara. Siwa Semar kaya wis ora kurang prayogawa. Ndara Antareja wilujeng rawuhipun Ndara. Antuk berkah pamujine Siwa Nayantaka wa wa Badranaya. Slamet tekane Antareja nggonku sowan ana ing Karang Kadempel ya ing mringap ya ana ing Klampis Ireng. Ora ana alangan suwiji apa kepareng aku ngaturke sembahku tampanana Jawa. Niki ya kok padha kalih adine. Kula tampi kendela sami-sami Ndara Antareja. Mboten langkung kaprayogekna anggenipun lenggah kaya ora kurang prayoga, kaya ora kurang kepenak praptane Antarjawa Siwa Nayantaka. Ndara Antasena rawuh wonten ing padukuhan mriki kula ngaturaken pambagya raharja nggih Ndara Antasena. Antuk berkah pamujine kakekne. Kakekne apa kakekane? Kakekne Nayantaka slamet tekaku wa. Di ora ana alangan suwiji apa. Ya mung Antasena ngaturke sembahku tampanana ya wa. Konjo ana ngersane kakeke Semaya ya kakek Duda Manang Munung ya bojo Gati ya Saron Sari. Kula tampi Ndara Antasena dawah sami-sami. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Kaya wis ora kurang sekeca sowan kuwa ana ngersane kakekne Nayantaka. Tole kowe mbagekno. Nggih, Pak. Wajane aku riku he. Riku sebabe mergo awake dhewe nampa tamu, nampa rawuhe para ndara-ndara lancur Pandhawa ki awake dhewe ora ndek sugata apa-apa, ora ndek pasugatan apa-apa, ora ndek suguhan apa-apa, wedang ya ora gablek, panganan ya ming nyolong. Mosok ya awake dhewe pantes Pak mbok diaturi kondur wae kuwi. Ana daya kok malah ditundung kon lunga. Prayogane ya dibagekke. Mbok menawa ana wigati sing arep dingendikake karo aku. Nggih. Ndara Gatotkaca sarawuhipun Ndara Bima Siwi. Sarawuhipun Ndara Rimbiatmaja kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara. Ponokawan Bagong tak tampa. Ora liwat pangestune Gatotkaca wae tampanana Ponokawan. Noknane nggih sampun sanget anggen kawula pundi. Mboten langkung kasekecaken lenggahipun Ndara Gatotkaca. Ya kaya wis ora kurang prayoga praptane Gatotkaca ana ing padukan Karang Kadempel. Ponokawan Bagong. Ndara Antareja, Ndara Antasena bekti kula kunjuk Ndara. Pamujimu tak tampa, sembahmu ora liwat pangestuku tampanana Ponokawan. Pamujimu, Gong. Ora liwat pangestuku tampanana ya, Gong. Nggih, Ndara kekalih sampun kepareng kula pundi akarya jiman. Mugi ndayanana kasantosanipun Ndara Gatotkaca. Mboten langkung kaprayogaken lenggahipun Ndara tetiga wonten padukuhan ing Karang Kadempel nggih Ndara. Ya. Ponokawan kowe wis ora kurang kepenak. Bagong kowe wis ora kurang kepenak. Wis ora kurang kepenak, Gong. Praptaku urusane wong atuamu ya Siwa Semar. Nuwun sewu Ndara, damel kaget. Rawuh wonten padukuhan Karang Kadempel. Enten napa? Enten wigatos napa lah kok teko janur Gunung Kadingaren? Mestine nek pancen ndara-ndara lansur Pandhawa niku mbutuhke kalih Semar, mestine Semar sing ditimbali supados sowan wonten ing kesatriyan Pringgondani jangkar bumi menapa dening Randhu Gumbala. Kok kalih nek umpama pancen rawuh ndara-ndara lancur Pandhawa niku diutus kalih para Pandhawa terus wigatine napa? Napa ajeng paring pidana karo Semar? Napa ajeng duka kalih Nayantaka merga kula kurang nggone labuh labet tumrap negari Indraprastha. Ndara, kula aturi paring dawuh Ndara. Ndara Gatotkaca. Siwa Semar, wonten timbalan. Yektine praptaku sak kadang lancur-lancur Pandhawa iki mung arep matur ana ngersani Siwa Nayantaka. Sadurunge aku munggah ora pendopo padukan Karang Kadempel. Aku wis kepareng sapirembakan kalawan kadangku ya Dimas Antasena. Babagan sapa ing menggone bakal matur ana ngersani Siwa Nayantaka. Gatotkaca ingkang katuding matur ana ngersani Siwa Badranaya. Mila saking menika Kakang Mas Antareja kepareng iki ngrayi sumela atur kumawantun lenggah manggaraken jeng andika Kakang Mas. Ora apa-apa Dimas Gatotkaca. Sernyatane wis sapirembakan sartane wis padha sarujuk yen lo sing matur ana ngersani Siwa Nayantaka kuwi Dimas Pringgondani. Mekaten. Ya. Wo, wonten timbalan. Kepasang jujuk atuju ing ginu, kaeloaning jagat gaweaning para Jawata. Ana ing wanci ingkang padha, ana ing dina ingkang ora beda. Nalikane dina Anggara kasih kepungkur. Aku sakadang ya Gatotkaca sakadang putra-putra Jodipati ya putra ing tunggul pawenang nampa sasmita saka ngersane para Jawata. Nanging sasmitane kuwi mertandhake apa Gatotkaca sartane kadang-kadangku Kakang Mas Antarja apa dene Dimas Antasena ora bisa mangerteni apa sing dadi merdining pasumenan ya sasmita ingkang lumantar pasumenan kuwi mau. Mula kang saka kuwi perkara impenku iki ya perkara sasmitaku iki bakal tak tanjihake ana ngersane Siwana Yantaka. Heeh, Kek. Antasena ki kaget. Dhisik dhewe Kakang Gatotkaca ngendika karo Antasena nalikane aku gregah wungu saka Nendra. Aku ngimpi, aku nyumurupi Siwana Yantaka kuwi mangku wujude Sang Hyang Candra. Ya wujude Sang Hyang Rembulan. Lambasan aku tangi turu wae. Nampa praptane Kakang Gatotkaca ngandhake yen to Kakang Gatotkaca uga padha karo sing tak impekke. Teges Kakang Gatotkaca uga ngimpi nyumurupi Siwana Yantaka kuwi mangku Sang Hyang Candra ya Sang Hyang Rembulan. Kamangka nganti manter tejane nganti sumunar tejane nyulapi mripate Antasena. Lah sing beda dhewe iki, iki kakangku Jangkar Bumi iki beda dhewe. Ya pancen bener ngimpi nyumurupi Siwana Yantaka kuwi mangku wujude salah sawijining wujud nanging sing dipangku Siwana Yantaka miturut sasmitaning Kakang Antarja ora kok wujuding Sang Hyang Candra ki ora. Ning Siwana Yantaka mangku wong wedok miturut sing diimekke karo Kakang Antarja. Mbuh wong wedok kuwi sapa, mbuh garwamu, mbuh simbok kanastren, mbuh sapa aku ora weruh, mbuh bayaranmu aku ya ora weruh kok. Mula kang saka kuwi perkara iki arep tak tanjihake ana ngersane Siwana Yantaka. Janjane Siwana Yantaka ki arep duwe gawe apa, sartane arep paring dawuh apa karo ngersane para Pandhawa. Kok nganti menehi pralampita sasmita sing kaya mangkono karo anak-anak Pandhawa wa Siwana Yantaka. Siang pantara ratri amung cipta kulon om tanono liyan kaeksi mila kator kang candha mane merasa satregan ulun kang sumembah wong kok kaget atine Semar. Wong aku ki urung matur apa-apa, lah kok teko dadi ndara-ndara lancur Pandhawa wis padha priksa. Ndara-ndaraku wis padha uninga yen to Semar arep duwe gawe. Marata diake paringa dawuh. Yen to munggo ature Siwana Yantaka yen to wancen Siwa Semar arep duwe gawe. Pengen duwe gawe apa? Gatotkaca sago sabyantu. Ora tedheng aling-aling aling-aling tedheng. Yen to pancen nggone Siwana Yantaka duweni gegayuhan mbutuhake prabiya. Bondo Praja Pringgondani tawunen Gatotkaca ora bakal wigih ringa-ringa. Aku ora bakal suwela. Yen to kudu ngaturake bebana ya brana picis ana kersane Siwana Yantaka. Gegayuhanmu apa wa? Paringa dawuh. Yen to pancen butuhke dana prabiya dhuwit lan sak panunggalane bondo jangkar bumi tawunen aku ora bakal wegah. Aku bakal sak biyantu wujude glondong pengareng-areng guru bakal guru dadi peni-peni raja peni tak aturake ana ngersane Siwana Yantaka wa. Kage kek paringa dawuh. Arep ndek gegayuhan apa sartane nggayuh apa? Apa Siwana Yantaka arep nggayuh wahyu? Apa arep nggayuh kanugrahan? Apa arep nggawe apa? Apa arep mbangun meneh? Rumasaku kok sugih dimen Semar iki. Bola bali mbangun, bola bali mbangun, mbangune iki ya ming sewengi gumunku. Kaya ora ana crita liyane wae. Mbungan bangun, mbungan bangun. Mengke riyin Ndara Antasena. Leh kula ajeng bangun iki ora kok mbangun tata lair niku mboten. Ndara Gatotkaca, Ndara Antareja mengke riyin. Nek kula arep gawe dalan, nek kula arep mbangun papan sing jembar, sing elok, sing megah, sing endah. Niku mesti kula pun nyuwun wonten ngarsane Gusti ben kula diparingi dana prabiya, ben kula diparingi kegiatan, kula iso mujudake papan sing magrong-magrong. Yo. Nanging gandeng senes niku sing kula angkah, gandeng senes niku sing kula gayuh, senes menika ingkang kula jangkah. Pramoli, pramila, pramila. Kula ora arep njaluk dana prabiya napa-napa kalih para bendara. Merga sing ajeng kepengin kula bangun, sing kepengin kula gayuh niku ming kawulane miturute para kawula. Sing ajeng kula bangun niku ming batine para warga masyarakat. Sing ajeng kula dandani niku ming pakartine para kawula, ming morale para warga ing Karang Kadempel. Merga nuwun sewu. Mun 2 taun iki Karang Kadempel kok gagal le panen, Ndara. Kula bingung. Ampa sangka nggone para kawula ingkang padha ora nindakake manembah. Kula kinten Semar niku ya bendina iki ora kurang-kurang dawuh kaliyan para kawula. Padha manembah miturut kapitayanmu dhewe-dhewe, miturut kapercayanmu dhewe-dhewe, keyakinanmu dhewe-dhewe, agamamu dhewe-dhewe. Kula ora meksa, kula ora meksa kon duwe kawula teng Karang Kadempel ben nganut kapercayan siji niku kula mboten meksa. Wong niku kapercayane dhewe-dhewe gumantung kalih atine dhewe-dhewe. Kula kinten ya wis ora kurang-kurang. Kawula Karang Kadempel nggone padha manembah ana ngersane Gusti niku pun mboten kurang-kurang. Ning kok ya Gusti menehi pacoban. 2 taun lawase niki padukuhan Karang Kadempel gagal panen, Ndara. Sik kae. Ndara Antasena pripun? Nek sampean ngendika kok Gusti menehi pacoban ana Karang Kadempel kuwi luput. Luput kula pripun, Ndara? Luput. Kuwi dosa gedhe. Merga nuwun sewu, padha karone kakekne Semar kuwi ngembe karo panguasane Gusti kang Arya Loka. Kudune diwenehi pancoban, kudune iki sampean ngucapke syukur ana ngersane Gusti. Karang Kadempel isih dinehi pancoban. Wo, Karang Kadempel isih dinehi sengsara. Teges Gusti iki isih tresna isih gatekake kelawan kawula ana ing Karang Kadempel. Beda karo yen to Karang Kadempel iki anane ayem-ayem tata titi tentrem, ora ana alangan suwiji apa. Ning kanane para kawula padha ora manembah ana ngersaning Gusti. Ning kawulamu padha ropian-ropian, padha seneng-seneng, padha ndurusi marang mobal babaling kanepson, lali karo sing nitake, lali karo Gustine. Lah kuwi malah sing bebayani. Nggih. Kala mangsane wong-wong sing ora padha nindakake ibadah, padha mulya uripe kuwi ora kok teges berkahi karo uripe kuwi ora. Ning pancen mulya-mulyane uripe wong sing ora ngibadah kuwi pancen diuja uripe karo ngersani Gusti Arya Loka. Wong sing ora nindakake ngibadah kuwi diuja uripe, dinae apa-apa, dinae kecukupan bondo donya, derajat pangkat panguwasa kabeh diwenehke. Ning janjane dheweke ora sadar, dheweke ora mangerteni, dheweke ora emut. Yen to sejatine Gusti kaya ngono kuwi ngelingke karo dheweke supayane dheweke kon manembah. Mula diwenehi bono picis, bondo donya sing tumpuk matumpa-tumpa supayane dheweke ngucap syukur lantaran ngibadah manembah nang ngersane Gusti karya loka. Kuwi wis ana contone. Contone Pakde-pakdeku Kurawa kae. Kae iki selawase urip ora tau kok sing jeneng negara Ngastina ku Taman Pegebluk kuwi ora tau. Ning Kurawane kuwi lho gumunku. Gumunku Kurawane tumindake iki maksiat tok, tumindake bendinane ming dem-deman. Sing sing padha duwe dhuwit ming padha royal. Bendinane ora ana liyane sing ditindakake kejaba mung tumindak sing ora prayoga, watak angkara budi candala. Ning gumunku kok negara Ngastina ora tau sing jenenge gagal panen, ora tau kok sing jenenge tekan mangsa ketiga kuwi ora tau. Bendinane dinehi banyu, bendinane dinehi awak sing sehat, rejeki sing lancar. Kuwi yektine ora kok pancen saka Gusti kuwi ora. Ning kuwi iki pancen Gusti iki nguja karo kawula negara Ngastina karo para Sata Kurawa supayane eling. Diuja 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 kok nek wis ana ing puncak kesenengane para Sata Kurawa, Kurawa dipateni modar dinehi ayap. Ayap niku ayap. Ayap iki Kurawa mati kabeh langsung bleng ngono. Asap ndara kok ayap. Lah ya cara Jawane ayap. Ngono wae. Wis ora usah kokean perceka, bakune penonton mudeng kabeh. Nggih. Nggih ndara, manut ndara. Ndara Antasena ki pancen ndara kula koclok banget ning pinter. Iya. Awake cilik sirahe gedhi. Awake klambine ming ukurane S kok. Ikete ukurane swidak. Nek mboten ndara Antasena mboten. Nganti kaya goteng e. Ha iya, Kang. Nggih. Kuwi Pak, kleru nek sampean ngendika nek Gusti kena ngapa kok menehi pacoban. Nuwun sewu. Matur nuwun ndara. Cen kula sengaja kula matur, cen sengaja kula ngresula, sengaja kula sambat sebut teng ngarepe sampean. Ben sampean niku uga ngerti, teges nuwun sewu mboten kateges kula menika ngungkuli lho. Kula wau niku ngetes kali lancur-lancur Pandhawa kira-kira wis iso mangerteni marang sangkan paraning urip, marang sangkan paraning dumadi napa dereng. Wo lah trembelane nek ngono. Padha karo iki mau kuwi ming dites to iki mau. Lah nggih kula niku ming ngetes kali sampeyan. Wah sing baku pirembakan kula ngeten Ndara. Sampeyan mboten sak ketayalan menehi prabiya napa-napa kali Semar. Wong niki kula kinten kula iso nglampahi dhewe, kula iso nindakake dhewe, kula iso nglakoni dhewe. Nek mung perkara gagal panen, nuwun sewu mboten kateges kula ngegungke Semar niki dewa. Kula tak dawuh kalian Mbok Sri, ya Sri Sedana karo Betari Sri ben mapan ing Pedukuhan Karang Kadempel supayane kanan sing gagal panen kaya ngene iki ben iso dadi ijo royo-royo tetandurane. Mbuh kapan rampunge kula dhewe mboten ngerti, Ndara. Rikat lampahing rata tan pantara. Prapteng rata arga sukune rata hiram. Hiram kang tumingal nendang saengga praja. Oh. Tudemadaning kawontenan Repat Agung wonten padukuhane Karang Kadempel nalika semanten kagiat serta ninggali nata wringgandani Sang Prabu Anom Gatotkaca tan kantun Sang Raden Antareja Semana Sang Raden Antasena midhanget sabda pangandikanipun Sang Kelurahan Semar Badranaya dadya legeg datan mubadatan musik nganti kaya pratima golek kencana ndadosaken kanyut pinangka warju kanyut minangka jaring wong keca warju jare wong inang inanga durung abang indra durung manjing dasaring mertala kasaru geger jaba wiyak ngarsa tekeping weruh kuwasiban bono amuk apa to kang dadi darunane lha mbuh ora ana macane gajah kemedha saka wantilan kejawi amung rawuhipun Alindra saking tlatah Sabrang minggah madaning pendhapi padukuhan Karang Kadempel ing Karang Kabulutan Galya galya kaya barongan tinanggap akarya kagar Sang Hyang Prapana Kawan Sumawana putra Pandhawa wau. Budaya budayane negeri Nuwun. Wah. Kula nuwun Semar. Monggo monggo. Wah. Mendhak alon tata trap silanira Sindane mangan wae. Ngejamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta yen ngandika magawe obranta ong Urung rampung lehku matur ana ngersane para lansur-lansur Pandhawa. Bagong, apa Pak? Iki kok eneng rawuhe Nalindra nek tak sawang saka busanane iki wong kota, Bagong. Teges Nalindra saka tlatah Sabrang. Kowe kenal apa ora karo iki? Aku ki mung wong kere ya. Kekancananku karo ratu-ratu kaya ngono kuwi. Ya ora mungkin to, Pak. Udu aku ora ndek kenalan Ratu Sabrang tur kancaku ki ya mung wong-wong desa kene. Mitra, Wasti, Paliya ngono-ngono kuwi kanca-kancaku kuwi. Ya iya, heeh. Heeh. Ora duwe kanca ratu kaya kuwi sing rawuh rene iki ora duwe aku. Iya, heeh. Kancaku kuwi bangsanane Ya bangsanane wis pokoke wong tangga-tanggaku kene mengan kok ora ngerti rekan jabane ngrangkan negara Ngamarta. Bagekno wae, Pak. Iya, Roling. Heeh. Nek ratu kuwi le prapta mrene arep gawe tentrem ya alhamdulillah. Teges bapak kudu ngaturke panuwun. Ning nek anane ratu kuwi prapta mrene iki mung arep mbebutek banyu bening kanan Karang Kadempel minggir, Pak. Tak sikepe ratune. Wis dadi aturmu, engko nek nganti kowe ndledek karo apa sing wis tak omongke. Lho, mung kari pasrahke ndara-ndara lancur Pandhawa rampung. Jare sago arep bantu karo gegayane bapak. Iya. Heeh. Ngono wae kok gampang. Perkara ngono kuwi sing penting tembunge, Pak. Iya. Heeh. Bagekke ratune. Nuwun sewu sinuwun, sewu-sewu lepat diagung pangaksami. Wondene Semar nampi rawuhipun Paduka Kanjeng Sinuwun rawuh wonten Pedhukuhan Karang Kadempel. Kula ngaturaken pambagya raharja sinuwun. Lajeng jejuluk Paduka sinten Nalindra saking pundi kepareng kula paring dawuh. Ya jagat pangestu karo wayah Bathara jagat. Wis iki sadurunge aku nampa sing dadi ngendikamu. Semar. Aku tak mawas marang kahananmu sithik. Kados pundi sinuwun? Kowe iki jarene piyayi kondang, kowe iki jarene wong sing ditresnani karo para priyagung-priyagung Nalindra-nalindra iki padha njaluk supayane kowe sing ngemong ratu-ratu ana ing tanah Jawa kuwi supayane kowe sing ngetutke. Lah kok kahananmu Semar? Seprana seprene ngetutke Nalindra. Aku krungu crita kowe ngetutke kawit Prabu Sri Rama Wijaya nganti saiki ngetutke para Pandhawa Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Tak sawang pendapamu kok kebiyen mengene wae iki piye lho kowe? Nuwun sewu, tak takon napa kula ngetutke kali ndara-ndara niku napa kula dibayar? Napa kula nderekke para ratu-ratu sing pun kawruh niku? Napa kula njaluk supayane kula diopahi? Kula niku mung nindakake darmaning tiyang agesang kedah tetulung marang sak padha-padha kok sinuwun. Lah nek kawontenan kula ming kaya ngeten, lah nggih kula mawon seneng. Wong liya sing nyawang kok ora seneng niku pripun? Modar ora kowe? Urung apa-apa kok wis ngembe. Cetha nek ming arep gawe sengsara Karang Kadempel ki mir. Engko sik dijak rembukan sithik. Kowe gelem apa piye? Yahene terus padha lunga. Ya ora. Ngono dirembuke ya diteruske. Ha nggih. Pramila nuwun sewu sinuwun, wong niku aja sok kulina ngembe, aja sok kulina semuci suci, aja sok kulina nganggep nek awake sampeyan niku wong sing paling bener dhewe, wong sing paling apik dhewe. Dereng kantenan, dereng kantenan. Giri ilusi jalma tan kena kinira. Wong nyatane kula kalih sampeyan nembe sepisan menika pitepangan kok. Sinuwun. Yo Semar. Antuk pamujimu slamet tekaku, nggonku mraptana ngersamu ana ing Pedhukuhan Karang Kadempel. Nggih. Yen to kowe kepengin ndangu kelawan aku, nanjike aku ki Nalindra saka ngendi? Takon karo aku Semar. Nalindra saka praja negara ing Lengleng Danu. Ya, praja negara ing Pagerwaja. Ya iki Prabu Jaya Lengkara. Nalindra Lengleng Danu ya ing praja Pagerwaja. Prabu sinten mau? Jaya Lengkara. Prabu Jaya Lengkara. Yo Semar. Nggih, nggih. Ngaturaken bekti kula kunjuk. Tak tampa pangestu kutampanana Semar. Sampun sanget anggen kula pundi? Kusik. Kowe iki abdine Pandhawa kok ngingu kirik gedhe banget. Sono ingkang pundi? Mburimu kuwi sing matane amba, matamu kuwi. Menungso aku ki, Bos. Hei. Wah, kirike iso omong. Kirik-kirik dengkule mlocot. Menungso iki anake Semar. Anake Semar sing ragil. Kowe nek ngerti bintang tamu kondang glondor ya iki lho kuwi. Anake Semar sing ragil. Heeh. Sawa Bagong. Wah, Bagong, Bagong. Yo, yo. Kowe iki arep ming wong kere ning jenengmu tekan negaraku lho, Bagong. Kawulaku iki padha kayungyun karo kowe. Mergo kowe iki kulinane ndagel, kulinane kowe iki ngelucu, kulinane kowe iki banyol. Heeh. Anu nggih sinuwun, bekti kula katur sinuwun. Tak tampa Bagong pangestuku tampanana. Wah, ora nyangka, ora ngira, ora nyono. Aku iso ngerti raimu sing asli bolelik banget. Ya ben. Elik ra apa-apa ya, Pak, penting dedet. Ah iya. Wong elik nek dedet ndek kuwasa ngono wae. Gampang wong urip ning alam donya ki ming kaya membalik telapak tangan kok. Bekti kula kantor tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi akarya jimat. Prayogaken sinuwun Jaya Lengkara. Kaya wis ora kurang prayoga praptane panjenengan ingsun ana ngersane bapakmu ing Karang Kadempel. Nggih. Semar. Wonten dawuh. Piyai-piyai sing padha lenggah ning mburiku ki sapa? Lah niku dayoh kula. Dayohmu? Nggih. Wong arep nanggap ngono apa piye? Senes, senes. Niku senes kok wong arep nanggap niku mboten. Wong kula mboten buka tanggapan. Niku ndara-ndara kula. Sinuwun. Ndara-ndaramu sapa? Sing wonten wingking sampean pas niku niku nata pringgondani Prabu Anom Gatotkaca. Prabu Anom Gatotkaca. Ah nggih. Jagat pangestu karo ayah Bathara jagat. Semar, wonten dawuh. Kowe ngerti apa gak? Pripun? Satriya-satriya ning negaraku ki sing diidolake Raden Gatotkaca. Satriya-satriya ning negaraku ki sing dikeblat Prabu Anom Gatotkaca. Satriya ya nalindra ing Pringgondani. Wah, satriya kok kaya pesawat. Ngger wis kocap mabur, abur-aburan, mungsuhe disamber kono, nyamber saka wetan, genti nyamber saka kulon. Elok tenan Semar. Kowe kok iso kedayohan Raden Gatotkaca ki piye to kowe? Entek ragat pira kowe ngundang Gatotkaca? Mboten samawi ragat wong niku cilik sing ngemong niku Semar kok sampean niku pripun? Sing cilik, kecilik sing ngemong kowe? Ah nggih. Wah, nganti dina dungkap aturku Semar. Krana senengku iso ketemu langsung karo Raden Gatotkaca. Njur sing mburi kuwi sapa? Mburine Raden Gatotkaca. Niku kakangne Ndara Gatotkaca niku Ndara Antareja. Raden Antareja, nggih. Nek ki ora patiya kenal aku Semar. Raden Antareja kuwi anakane sapa? Putune sapa aku ora patek kenal. Niku putu Dewaning Mula, putranipun Dewi Nagagini. Niku Ndara Antareja. Ora kenal aku Semar. Pok jlentrehno tarik-tarik kaya ngopo aku ora roh. Ha lah nek sing wingking dhewe nika mburi dhewe kae sapa? Ket mau tak sawang kuwi dlogak-dlogok dlongat-dlongop. Ketap-ketip sapa kuwi? Niku satriya ndugal kewarisan niku Ndara Antasena. Wo, genthone iki. Nggih. Wah, rumasaku dhisik iki tatone urung ana kok saiki wis tatonan barang. Ngarang satriya ndugal kewarisan nggih kajenge sak polah-polahe. Senggel apa piye? Lho lho. Urung-urung wis nantang gelut. Lho piye? Piye? Ngarani aku gentho ya kudu wani tanggung jawab, coba. Ndara Antasena mengki riyen niki kula tak takon kalih Sinuwun Prabu Jaya Lengkara. Ngati-ati lho, Pak. Nggih. Kon ana bobol borote kanan, ndelalahe ratu iki ming arep gawe rusak kanan Karang Kadempel minggiro. Ora usah melu-melu tak idyake dadane. Modar ora kowe disumbari Ndara Antasena. Semar, wonten dawuh sinuwun. Aja kaget praptaku, aku arep ketemu karo kowe Semar. Nggih. Sing sepisan aku tetinju tilik marang karaharjanmu, sak anak-anakmu ana ing pedukuhan Karang Kadempel. Salajengipun sabanjure aku arep matur apa wigatine Semar. Aku arep matur apa wigatine karo ngersamu. Aku arep njaluk senjata pitulung Semar. Blaka Suta aku tak njaluk senjata pitulung karo kowe. Gandeng kondange akeh nyebutake Semar kuwi pusaka sing bisa kandha, jimat sing bisa ngucap. Semar kuwi nadan ta derajating Panakawan nanging angejawantaing Sang Hyang Ismaya. Mula kang saka kuwi aku tak njaluk senjata pitulung karo kowe. Tulung ana negaraku ing Pagerwaja, ya negara ing Leleng Danu Semar. Lah negarane sampean negari Pagerwaja, ya negari ing Lengleng Danu kenging napa? Ngerti ya Semar? Wah, bingung rasane atiku, kaya-kaya wis pepes bayu kang tapis, ora duweni pengarep-arep apa-apa meneh. Ya merga saka negaraku ing Pagerwaja ing Ketaman Pagebluk mongko suwene wis 3 warsa, ya 3 taun. Bayangno Semar, bayangno pikiran. Negaraku iki mangsa ketiga suwene 3 sasi wae kawulane padha melet-melet merga larang sandang, larang pangan. 3 taun lho Semar, bayangno. 3 taun Ketaman Pagebluk. Mula nganti wujudanku dadi kuru kaya mangke merga nggonku bingung menggalih kanane kawula ning praja negara ing Pagerwaja. Semar. Gandeng kowe iki titah sing diibaratke pusaka isa kandha jimat isa ngucap tak jaluk paringa dawuh karo aku Semar. Kepiye syarat seranane nggonku bakal maloyake praja negara ing Pagerwaja? Apa kowe kudu sowan ning negaraku? Apa kowe mapan ning negaraku sawetara? Apa pancen kowe kudu ngemong karo Nalendra ing Pagerwaja ya Prabu Jaya Lengkara Semar? Paringa dawuh karo aku Semar. Nuwun sewu sinuwun. Kula kok kaget banget sareng midhanget pangandikanipun sinuwun Prabu Jaya Lengkara. Mendah. Ketaman Pagebluk nganti 3 taun niku coba kula mbayangke nek niku kedadosan teng Karang Kadempel. Ketaman Pagebluk 3 taun niku pun do entek kawula, kula pun modar kabeh. Lah ning niku nganti 3 taun kok ya isih urip niku ae kula bingung. Kula malah gumun kalih kanan praja negarane sampeyan sinuwun. Gage paringa dawuh, kepiye nggonku bakal mayuake praja negara ing Pagerwaja Semar? Ha nggih. Nuwun sewu lho sinuwun. Sak mangertos kula negara sing rusak utawa negara sing ayem niku padha mawon. Merga tok sumbering perkara arep negara niku tentrem, arep negara niku regejekan, arep negara niku Taman Pagebluk, arep negara niku ayem. Mbuh arep negara niku kanane kawulane morat-marit padha ora duweni panembah ana ngersaning Gusti niku janjane kuncine namung setunggal. Kuncine ming siji. Nggih. Maturo, kuncine apa? Kunci L apa kunci Inggris? Ndagel, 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 ndagel. Aja ngono to, mrene nek dimatak-matake lho kowe. Senes kok kunci otomotif niku senes niku. Kuncine ming setunggal, ratune utawa pengarepe utawa nalendrane. Cobi umpamane ngeten kemawon, wong sing padha pacak baris. Padha pacak baris renteng-renteng reruntungan sing mburi-mburi-mburi nika memburi mesti sing dinut sing arep dhewe. Nggih to? Ya. Sing dinut sing arep dhewe, nek sing arep dhewe menggok, sing mburi ya melu menggok. Nek sing arep dhewe ora menggok, sing mburi ya ora melu menggok, tetep lempeng nggone lumampah. Niku wong pacak baris. Lah, wonten salah sawijining negari niku mung umpamane kaya wong dene sing padha pacak baris niku. Nek sing ngarep ya pengarepe niku tumindake sae, mesti memburi mengisore melu sae tumindake pakartine. Ning nek sing ngarep niku pun ting jlarit ora karu-karuan kaya ta dene wong pacak baris sing ngarep dhewe sing dinut kamangka, ning sing ngarep dhewe malah kluyuran peplayon. Lah niku sing arep ngetutke nggih bingung, ngetutke kok ngetutke wong peplayon. Lah mbok meneng kemawon, mendel kemawon, lingguh kemawon malah kepenak. Dadi sampean madeg Nalendra teng Pagerwaja niku mung kuncine ming wonten sampeyan. Nek sampean iso ngayomi, iso semulur ngayomi kawula sampeyan, sampeyan iso mimpin praja negara Pagerwaja kanthi temata lahir lan batin. Kawulane sampeyan mesti ya bakale tentrem, kawulane sampeyan adoh saka regejekan, adoh saka rubeda durga mendhak kala sirna anane momat sinamatan daya dinayan. Yen pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa sak temah babar karya. Niku sing kudu sampeyan lonceki. Niku banjur syarat-saranane waluyaning praja negaraku kepiye? Aku ngrungokke wejanganmu kok ning ati macel Semar. Semar, wonten dawuh. Nek kira-kira kowe ngemong kawula ning praja negaraku wae piye? Nek kira-kira kowe ngemong kawulaku, kowe ngemong karo aku, kowe dadi pamonge Prabu Jaya Lengkara piye? Nuwun sewu ayan kula kathah sinuwun. Ayanmu akeh piye? Ayanmu akeh tegese piye? Kowe iki ming kawula cilik, ming derajate ngaceplik wong loro saudon telu saurupan, kok kewajibanmu akeh iki kewajiban sing piye? Kewajiban sing kaya ngopo aku tak krungu. Ha niki para rawuh niki dayoh-dayoh kula niki niku mbutuhke tamba. Ndara Gatotkaca niku lara. Lara jiwa niku. Lara kok lara jiwa kuwi kok ya enek wong tuwa kok ya enek. Ndara Antarja niku mbutuhke tamba saking Semar. Niku lara boyok. Ndara Antarja niku pemuda jompo niku niku. Ah Ndara Antasena niku mbutuhke obat. Obat apa? Obat abit. Ampun kula elekke nek dolan niku ampun teng Parangkusuma nggih kaya ngoten niku entuk-entukan. Ora babar wirang lho kowe. Antil nang kene lho. Nuwun sewu niki niki nyata sinuwun. Pramila nek sampeyan ajeng boyong kalih Semar paripaksa nuwun sewu mboten saged kula pinangkani merga gawean kula tesih kathah sinuwun. Sinuwun Prabu Jaya Lengkara. Jaja muntap lir kinentap. Duka yayah sinipe netra kon sak ngondarande edemnya mangalon saka padanane rombaranang wadanane rombaranang yen sinabet mring sagedheng murup tahananira. Oh panus maring jajalanat sukertaning bawana iblis lanat. Semar, kula wonten dawuh. Wah, Semar, Semar kowe kok ora ngerti karo pitulungan? Kowe ora ngerti karo wong sing mbutuhke karo kowe Semar. Kudune yen to daya-daya sing padha tekan kene iki mbutuhke karo kowe. Kamangka enek sing luwih mbutuhke karo kowe, kudune kowe ngeboti karo sing luwih mbutuhke karo kowe. Aku luwih mbutuhke karo kowe, kawulane negaraku padha melet-melet. Semar, tak takon coba. Raden Gatotkaca ki lara pirang wene rak ming lagi pirang dina? Raden Antasena ki ya ming lagi pirang dina. Lah kok kowe ngeboti karo sing larane lagi wae urung suwe. Bayangno, bayangno sawangen kawulane Prabu Jaya Lengkara. Sawangen Semar. Wis 3 taun ketaman pagebluk ki arep dadi apa? Apa negaraku arep kelakon dadi bleduk mangampak-ampak? Apa kelakon negaraku bakal lebur tumpes tanpa sisa? Semar, Semar. Semarno, Semarno. Kowe kok ora mikir karo kanane para kawulaku. Nek ngono tak pesthek Semar. Kondangmu ki ming ngayawara, teges kondangmu ki ora tumus karo kasunyatane. Jare kowe iki nindakake dharma tetulung marang sapada-pada. Aku ki titahe Gusti njaluk tulung karo kowe Semar. Lah kok ora mbok tulungi, ora mbok ewangi. Nek ngono tak pestheke ming ngayawara Semar. Semar. Ning alam donya ki perkara palsu, perkara sing ngayawara ki kudu dibrasthok. Perkara sing mung ora ana nyatane kudu disingkirake. Semar, titenono, pesthekno. Karang kadempel bakal tak jor-jor tak biuki batang sayuta dadekke bumi angus Semar. ket mau lagi wae teka kok unine wis atos. Nek ora tak waneni ora bakal iso tentrem kanan Karang Kadempel. Ponokawan Bagong maju sajak ora trima. Ora trima wae. Coba bayangno. Eneng dayoh teka, mongko dayoh iki Priagung. Priagung sing pancen mbok pundi-pundi, Priagung sing pancen mbok sugata kanthi pasugatan sing prayoga kanthi pasugatan sing becik. Ning kono kuwi Priagung sing rawuh ning negaramu, tok pundi-pundi tok ajeni, tok hormati, tok sembah-sembah. Ning wong sing tok sembah-sembah ki ora ngerti karo olehmu nyembah, ora ngerti karo olehmu kowe nyugata prayoga ning sing rawuh ning negaramu, malah ngelek-elek negaramu. Bayangno, Mas. Bayangno, kowe ndek pikiran apa ora? Kowe ndek bayangan apa ora? Sing dienggo mbayangke ki utek. Lah kowe ndek utek apa ora? Nek ora ndek utek ya wis berarti ora iso mbayangke kowe. Bayangno wis. Kowe ketekan Priagung, kowe ketekan Nalindra sing derajate luwih dhuwur saka sampeyan, ngelek-elek negarane sampeyan. Mongko Nalindra sing rawuh ning negarane sampeyan kuwi sampeyan ajeni, sampeyan bekteni, sampeyan kaosi. Kaosi kok. Kaosi, aosi kok kaosi. Ya ya kowe. Piye perasaanmu piye? Hah? Ora iso wangsulan kowe. Ngono kok. Kena mental mungsuh Bagong. Perasaanmu piye nek nek wong sing elek-elek negaramu, nek nek wong sing ngancem karo sampean, mesti sampean runtik. Ah wong sampean ki sing ndek omah cara-carane nampa dayoh, dayoh ki tamu kudune ngajeni karo sing ndek omah. Lah kok tamune sak geleme dhewe, tamune jelalatan pating pencilak pecicilan. Sampean sing ndek omah rak ya runtik to, ha? Ora iso mene wangsulan wong ora ndek omah sampean. Ayo. Blaka Suta mawon sinuwun Prabu Jayalengkara. Kowe arep ngomong apa? Pancen sengaja ora tak wangsuli cangkemmu kowe ngucap ngayawara karo Prabu Jayalengkara. Ya ora tak wangsuli ora masalah. Penting teng mriki niki nuwun sewu. Tembunge sampean cetha. Tembunge sampean arep mboyong karo bapak niku cetha. Nek sampean niku semaure kali bapak gelem ngenteni, sagung ngenteni ya Semar ora apa-apa, Semar ora apa-apa. Tak enteni sak rampunge kewajibanmu, tak rampunge sak enteke gaweanmu ora apa-apa. Sing penting kowe sowan ning praja negaraku ing Pagerwaja, maloyake kanan negaraku. Ngono ngoten men penak kok. Ndak tak Semar kowe ora manut karo aku tak bumi angus Karang Kadempel. Oh, nek ngono kuwi urusane karo komandane, Mas. Sauni-unine sampean, ha. Ayo arep piye? Kelek ambune kok batang. Ora kuat tak minger wae Bagong wis kono terusno rembuke. Ayo, aku ora wedi nek mungsuh dapuramu. Ming derajate ngaceplik ora nduweni kadegayan. Sing ngomong sapa? Ha? Sing ngomong sapa nek Bagong ora duwe kadegayan? Sing ngomong sapa nek Bagong ora duwe kadegayan? Menungso ora tatanan. Bagong, piye Mas? Cetha wis dadi palange Prabu Jayalengkara, nggon arep mboyong karo bapakmu. Loh, aku ki anake. Aku ki duwe wewenang e. Tumrap bapakku aku ki duwe wewenang. Aku duwe wewenang murba wasesa. Kira-kira bapak ki iso tak prenggake supayane manut karo kowe apa ora? Lah nek bapak ora manut ya wis sak karepe sing arep tak tembungi. Kepiye ta kowe iki? Mertamu kok ora ngerti subasita, mertamu ora ngerti tata krama. Ngene ya Mas, ning tanah Jawa ki beda karo ning tanah seberang. Ning tanah Jawa ki beda karo kanane negaramu. Ning tanah Jawa ki hukume wong nyileh disili, nek tembung nyileh ora disili ya wis aja meksa paripaksa kowe golek silian liyane. Nek kowe takon ora disauri ning tanah Jawa ya wis aja bolak-balik takon. Mundhak mengko ndadake perkara sing ora prayoga. Iki ning tanah Jawa aja to padake ning kutha Mas, melek matamu kowe. Ndek mripat ora digunake, bedakno kanan negaramu karo kanan negarane wong. Nek kaya ngono kuwi lara atiku. Anggepe Mertamu ora ndek subasita, mertamu ora ndek anu nyun sewu Ndara Gatotkaca peningale dijaga niki dereng rampung laseme dereng muni mati jering aku. Wah! Lho piye kae? Oh, wis salah paham, Gong. Salah paham pripun? Aku ora ngelekke Kakang Gatotkaca kon melek to mripate. Heeh. Kula elekke ampun turu wong dereng limbukan. Ha iya. Ndara Gatotkaca kok malah sare. Lah kula elekke kok malah mati dening aku. Ratu dicandak sirahe sebelake njoben wah. Pripun nika wau? Ah ya wis kaya ngono kuwi wis ora apa-apa wis sak-sake kok. Pancen watak wantune wong turu ki kaya ngono kuwi. Bagong piye kae kanane? Menengo wae kok susule Kakang Gatotkaca. Dadi grojokan gegoyon dadi tangisan kahanane. Nyadong dawuh Rama, nyadong dawuh Pak. Tak rungokke saka njaba kok geger kayake Bagong bengok-bengok. Heeh, Tru, aku bengok-bengok aku. Ngopo e, Gong, masalahe apa, perkarane apa? Ora kedayoan ratu sugih ali-aline kiwa tengen dinggoni kabeh drijine. Ning tata kramane ora gablek. Ora gablek apa? Ora duwe. Bapak kok dionekke. Kaya janji ra gelem tak boyong negaraku aja takon dosa, Karang Kadem lak bumi angus padhakan. Kene iki sing bocah putra daerah Karang Kadempel e. Ngerti bumi Wutageti arep dirusuhi kok ming meneng wae. Ya gak iso. Piye kon iku? Wah, ayo sik kowe iki kewanen. Ora kewanen, Truk. Aku ki mbelani bumi Wutagetihku. Kowe ora trima senggel ya karo aku kene. Weh weh weh. Aku ki mengelekke karo kowe. Oh, aku kira kleru, aku kira luput, ora lali kok tak elingke sing anu aku semangke anak pateni sisan malah. Lho lho lho. Ora kena ngono lho, Gong. Ora kena ngono, ora kena ngono apa. Wis aja do padu. Ora padu. Ngopo kowe gerangane ya arep ani. Aku ki misah karo kowe kok malah aku sisan arep to ajar. Sampeyan ki ya ngono kok, Pak. Ngopo? Dibelani ra ngerti wong belani. Padhakan aku kuwi mbelani sampean ngene iki ben sampean aja ngasi diboyong ratu kae mergo aku ngerti kae mesti ratu licik kongkongan kongkonane Kurawa paling no kae. Aja sok ngarani sing ora-ora. Wong ki kayake bengi iki ra metu Kurawa kok kowe iki sok kaya ngono. Ayo ditokke men kepenak. Wantil modar kowe. Senengane kok ora. Nyadong dawuh Rama Semar, nyadong dawuh Pak. Nyadong dawuh Pak, Pak. Sing prayitna ngati-ati. Cetha wis arep kelakon sing dadi panjangane Semar, aku arep mbangun desa. Nggih, nggih, nggih. Iki kelebu pacoban lho Tole, tak jaluk supayane kowe jaganen kanan karang kadempel aja ngasi kahanane mengko ngembet karo kawula sing ora mangerteni kenthang kimpuling lelakon pojok plereting kanan tumuli malah kesempyok ing ngaradan aja ngasi. Ngono ya Tole, ngestaken dawuh Pak, ngestaken dawuh Pak. Heeh, Pak, ngestake dawuh babe, babe hutan. Kae ndaramu kae sing padha temandang ngundurke ratu kae. Wangono aja mung meneng wae. Ngestaken dawuh, ngestaken dawuh, ngestake dawuh, Pak. Bubarno. Kang padha seba. Ora neng sing seba kon bubarke, bubar dhewe-dhewe wae. Nek wis ngono ya bubar dhewe-dhewe wae, Tole. Sindane do kemulan.